Kacang kising dipangan kulitnya apa isine? Kacang sing digoleki isi apa kulit? Ning diarani kacang mergo enek isi ya enek ku. Bakune wong niku sing penting kulitnya apa isine? Banter menungso sing penting isine apa kulite? Ayo dandani isi, goleki isi, bagusne isi, kulit diguak gak kanggo. Jadi mau saiki ora ikang uang padamu berkulit berbagus fastabiqul khairat berlomba-lomba mendandani ngepek-ngepek kulit bagusne kulit bagusne kesek kesek ora bakal dadi pitakone Gusti kang akhirnya jagat. Halo, berarti kacang sing penting isine apa kulite? Menungso sing penting jerone apa jobone? Jerone. Yo, ayo donga bareng-bareng ya, Dok ya. Sing yakin ya. Sing yakin nggih? Yeah. Aja mbok guyu nggih. Yeah. Kabeh melok donga nggih. Yeah. Repat mereng fokus jaluk ngarsane Allah madhep nang atine dhewe-dhewe. Dipirakne bismillahirrahmanirrahim. Kabeh muni bismillahirrahmanirrahim. Langite. Ora sipodan. Udano. Moksa uyuing jaran sapu gerak tunggul awak terang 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 langite ora sidoba udano moksa uyuing jaran sapu gerak tunggul awak terang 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 saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muga-muga mau sayang jalan ya tuh. Yang muga-muga diparingi ta. Aku orang Jawa dungane ya dunga Jawa gak apa-apa ya. Sing apal ya wis apalno menawa kena nggo tetulung sampean nyisih ning. Sing ora apal nek pengen njaluk ya telpono meneh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sak suwene iki sing salat mok ragamu, sing poso mok lahirmu, sing pikir mok ras lesanmu, sing pikir ibadah salat menungso akhir zaman awake dhewe mok rata-rata sing salat lahir tok, sing poso lahir tok, ning batine durung salat, batine durung diajak pikir, batine durung diajak selawatan. Tidak dalam jajah istighosa roto-roto sing ibadah mau awa'e tok gini mau betul mau lahire tok padahal Gusti kan akhirnya jangkat awal kau sampun matur Gusti gawe menungso jangkep lahir lahir jiwa jasmani berarti sing sholat mestinya jasmani sakro sing pikir jasmani sakro sing pikir jiwa rohane jasmani rohanine lahir batine rata-rata wong saiki sing sholat pikir mok lahire rohane jasate awake ning batine atine durung tau diajak po atine durung tau diajak so atine durung tau diajak di mulakno apa sing didhawuhne Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing babagan umat sing madani umat sing duwe akhlak umat yang berbudi pekerti umat yang bisa mengangkat derajat agamane dhewe-dhewe umat sing iso duwe aji burung kasunyatan lan kasembahan merga menungso gone ibadah gone pikir gone ngaji gone sholat sing durung iso napa ati bar
bareng salat dikire durung iso napa atine nggih napa mboten leres napa mboten mulanya mulanya halo mulai bengi kaya belajar ya nduk ya. Gus maksudnya pribon balik bulan suci berarti bulan yang penuh dengan kesuci sing suci aja bulan itu ning Ramadan kita jadikan momentum perjalanan kita untuk menjadi insan-insan yang mampu menyucikan lahir dan lewat nopo Gus po posone lahir kuwi piye posone ati batin kuwi piye wis terus sayang dereng halo poso ki enek loro nduk posone wong awam karo posone wong khusus apa nduk nomor siji posone wong A nomor loro posone wongku sing darani posone wong awam poso oleh-olehe mau iso ngempet karo lu ngempet nelak karo lu halo iki posone wong awam tangane durung poso sikile durung poso lesane durung diajak poso kuping ironge durung diajak poso oleh-oleh mau ngempet luwe karo mah nggih napa mboten ngempet luwe karo nel halo ngelok ning wong tetep poso ning maido wong ya tetep halo poso ning menghujat menggunjing wong sik tetep berarti kowe mau ngempet luwe karo ngel mesti nek kabeh kudu diajak melok po poso nek posone wong awam mau iso ngempet luwe karo ngel nek ngelek-ngelek tonggo tetep padahal mulane ngulan po mesti nek ngomong elek empetan ngelek-ngelek tonggo empetan mejaan poso halo guna maido mitnah ngelek-ngelek nek iso sajuring bulan Ramadan ojo mbok lakoni kuwi tegese lahir batin awake dhewe melok po poso posone tangan posone sikil posone mripat posone kuping posone cangkem nggih napa mboten iki ana kabeh bro enek kabeh nduk posone tangan tangan ngerteni ana ki bulan suci Ramadan tangan yo sepurane yen bulan suci Ramadan awakmu gak tajak ngeblek ning kertu awakmu gak tajak mendem awakmu gak tajak ngeblak wong awakmu gak tajak jotosi wong berarti tanganmu lah gak melok po po sakit dilakoni sakit gendul ya peng kuping iki bulan suci Ramadan peng aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelak tok awakmu kudu tajak poso poso ni kuping ayo diajak ngrungokne barang sing apik diajak ngrungokne barang sing becik perkara tonggo rasa-rasa kowe krungu aja nyedak aja melok nembrung kuwi jenenge kupinge lagek melok tok halo posone moto eto moto bulan suci Ramadan iki to ayo poso yuk posone pripun posone moto nyawangno barang kang becik nyawangno barang kang apik barang elek wis ora usah disawang lamun wis iso nimbone sah bae awake dhewe gugurne posone dhewe gem cangkem iki bulan poso lho gem aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelak ayo cem cangkem awake dhewe kowe tak jak poso ya posone cangkem ya kowe mau ora oleh ngelek-ngelek ora oleh maido ora oleh gunem ora oleh ngrasane gak oleh mitnah mido menggunem menyocot memaido kabeh ayo dilereni mergo lagek bulan Ramadan
Pasane sikil, sikil, sikil. Aku pengen ulang suci Ramadan. Ayo, awake dhewe poso kil. Pasane sikil ya napa, Gus? Sikil aja mbojak nang nggon maksiat ya, Kang ya. Sikil aja mbojak nang nggon dadu utuk main mendem aja. Aja mbojak sapa komplek ya aja. Nggih, pasane sikilku bisa ngempet sembarang kalire. Tangan poso, kuping poso, mripat poso, jangkep poso. Insya Allah poso lahir sampurno, poso batin kang ateges, batin ojo diajak batin sing elek, atimu ojo mbok tanduri perkara dosa, atimu ojo mbok tanduri perkara maksiat, posone ati, ati ingkang tansah jumantil gondelan karo Gusti. Halo, wayahe, wayahe, wayahe. Wayahe kaya girik-girik dan selawatan ya Dek ya. Ya Allah, jam piro ta Dek iki? Jam 09. Hei, Mas jam. Jam 09. Sing mburi nang Klaten ki sik jam 09, Dek. Ya wis jam aja oleh munggah ya Dek ya. Nah, sekalian jam 09 terus lho Bro ya. Kok kaya ketok munggah ungkrep meneh weh. Kok paling sing dobel ya aku kok. Ya Allah, shalallahu ala Nabi Muhammad. Ayo wis jajal dikei setengah dan ben rodok melek. Dikei rumangsa ingsun. Kalawan maka Allah. Senajan aku nek pas cetak sing tak bunting awakku dhewe. Aku gak wani bunting sampeyan. Kan. Senajan sentang kentayangan tansah gawe. Hinggaku gue mandang ngosin nyanyi bingung ting. Halo. Di rumah kan sayang ya. Oke, Bu. Aku tak untuk sih ya, Bu. Hei, Dan. Bismillah.
Semoga Nabi Muhammad aku dikongkon neng dalan. Wong dalan dia pengen betul. Nggih, mantun ngeten. Aku tak nuntun neng ngaji sayang yo. Potone mari ngene. Iki kira-kira neng karo yai lu ya gak gelem yo. Mergo gendeng kabeh padha lara wis kowe. Ya Allah, shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Terus ni bukan, bukan ngantuk nampak piring. Lahir batin menungso bulan suci Ramadan. Ayo diajak manunggal nyawiji sujud marang ngersane Gusti. Nek iso poso kabeh ya bro ya, poso ya bro. Pirang dino, pirang dino. Ojo mo kendang kaya utawa posone kendang ya. Ngarep poso tengah lupa burine nutup iki pembukaan karo penuh heeh ning kene ya nek wani ya teko ya jan fotonen bro sallallahu Nabi Muhammad aja lali mumpung bulan suci Ramadan ayo lahir batin diajak traweh lahir batin diajak poso lahir batin diajak salat taubat lahir batin diajak khatmul Qur'an utawa tadarusan sing iso dene gak iso ngrungokne ganjarane padha karo sing ngaji. Allah melipat gandakan pahala kalian. Kenapa? Saking agunge bulan suci Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikum siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ending dari perjalanan puasa nalikone umat Rasul Muhammad wulan poso padha tetepi poso ngger traweh padha traweh tobat padha tobat tahajud ora pedhot ending setelah puasa Ramadan berakhir la'allakum tattaqun harapan besar menanti kita napa muga-muga dadi kawula sing duweni tak sing duwe iman lantak ngersane Allah Subhanahu ngapunten sangat nek traweh-traweh ya bro langgar masjid musala ayo dimakmurne nek pengen makmur donyamu makmurno langgar masjid musalamu nek pengen dimakmurne donyamu karo Allah makmurkan masjid dan musala luar jamaah insyaallah sing gelem makmurne langgar masjid musala bakal dimakmurne uripe karo Gusti Allah sapa sing gedeng langgar masjid musala bakal digedeng Allah adoh rezekine adoh barokahe awak gringen loro-loronan syukur kowe ya halo ya halo sang guru bismillah ya dhewe ya traweh ahli sunnah wal jamaah santri-santri ini bahasum asyari wis kulino kabeh ngerti nek sholat traweh wong NU jumlahe telu sing lakoni 11 monggo sing lakoni 13 gak salah sing 13 rasah ngelek-ngelek sing 11 sing 11 rasah bid'ah-bid'ah ni sing telu nikur saiki bingung pak lakoni telu likur salah sing lakoni sekolah salah sing bener kira-kira sing ora traweh nek kabeh salah iki lho piye wis awake dhewe wong nahdlatul ulama dilokno bidengah ora masalah dilokno telu likur gak ana tuntunane ora popo mergo awake dhewe wong en santrine bahasem amaliyah nahdlatul ulama harus tetap berkibar nang desa Sugihan setuju? NU kok gini Pak Bapak sing solawatan sing istighosah sing manakiban sing tahlilan
sing jarah kubur, sing mendem, sing ati titik. Bablasan komplit. Kalem. Ya apa isu mau mendem berhenti urung berhenti. Pengine selawatan ya nabi salah. Loh, kok selawatan gak mau isu mendem oh en uri baik. Masya Allah. Halo. Mana pria? Ya? Amaliah nah datul ulama harus tetap dilestarikan. Jangan sampai mergonopo. Amaliah nah datul ulama disadari atau tidak adalah amaliah yang sanggup meredam murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sing iso ngrem bendu murkane Gusti Allah. Nggih mboten. Amane dhewe bangga dadi wong en. Alhamdulillah. Mulan nandu yasinan ben malam Jumat terus. Bapak-bapak yasinan terus, selawatan terus, ziarah kubur terus, tahlilan los, manakiban istighosah los. Insyaallah Allah mendelok. Allah melihat bahwa perjuangan amaliah nah datul ulama akan dipandang oleh Allah meredam murkanya Allah ngedemne Gusti Kang Anger ya jagat ngelingono nggir iki jaman-jaman wis akhir musibah teko sak gondon banjir bandang sak wayah-wayah udan puting beliung wis gak karuan ceritane tanah longsor dadi kasunyatane gempa bumi koyok-koyok bakal terus sumani eh? Tsunami. Tsunami. Lekat tsunami to nggih to? Lah kula ngomong to. Sulastri. Salah, Mas. Sing bener iki tsunami. Lah yo kok tsunami. Halo. Iki tanda-tanda zaman akhir. Musibah terus terjadi. Siapa yang sanggup memendung murkanya Allah? Siapa lagi yang sanggup mengerem murkanya Allah? Kalau bukan kita-kita ini. Nah betul ulama ngapunten sanget. Amaliah kalian harus terus. Solawatan istighosah terus. Mergo iki sing didelok Allah, yang dinilai Allah, sing dipiji Allah, sing iso ngredam murkanya Allah. Terjadinya bencana musibah negus istighosah saiki wis mulai gak patek enek. Di zamannya Abdurrahman Wahid alias Gus Dur hampir beliau keliling Indonesia lapangan kono istighosah ulama khos dibentuk jutaan manusia kumpul jaluk dengersane Allah saiki wis ora patek enek istighosah sing remeh selawatan ngene apa mboten. Ora masalah selawatan lahir batin gak masalah selawat karo mubene gendera oleh karo jogetan oleh ora nek sing batane salat selawat nek dikir nek selawat dikir nek dikir durung mesti nek salat selawat mulanya tak jaluk meneng kabeh halo ditutup neopora jam piro iki jam solo nek gak sik sore gak wis kelas bawon mboten masalah kelas bro panitia aku jaluk tolak angine mas sikil pun cukup ber ya Allah mari bumi salah tuh gila melenggak karena sesuai saat tak tanduri bagi dia. InsyaAllah, sallallahu Nabi Muhammad, sallallahu Nabi Muhammad. Akhir zaman ya koyak ngene Gus, tak dongak deh dulurku sugihan kabeh. Saya doakan Anda bagian menjadi orang-orang yang sedikit. Sedikit itu apa? Sa'i Sa'il Sa'i sampai tak dongak deh sing rawuh kabeh. Mugo-mugo bagian dari wong-wong sing sa'i orang yang sedih sedikit paham lo gak maksudnya paham gak lo akhir zaman
sing sholat karo gak sholat okeh gak sholat akeh sing ora sholat berarti sing sholat sa'i tak bungak nek awakmu bagian dari orang sedikit yang tetap menjalankan sholat paham? Sing dikir karo gak dikir akeh sing dikir okeh napa sa'i muka-muka sampai bagian dari orang yang sedikit yang terus berpikir kepada Allah. Oh. Oh. Yeah. Sing tahajud kalau gak tahajud akeh ndi bro akeh sing ora tahajud sing tahajud berarti saiki nggih tak bungakne muka-muka awakmu bagian dari orang-orang yang sedikit wong akeh durung mesti nek bener wong sithik bakal didisikne karo Gusti percaya napa mboten kalah nek dum-duman kan kanan do nek SID kan didume nggih napa mboten sing didisik niki wong sing akeh apa sing SID sing SID sing ditambah niki wong akeh apa wong SID sing SID lha nyapa wong akeh iki lho wong akeh padha ruwet kabeh kok nggih napa mboten ayo sing didisikne sing cedhek napa sing ado sing cedhek ning Allah wong SID apa akeh muga-muga wa itu bagian dari orang-orang yang sedikit sing uripe gelem cedhek manunggal karo Gusti benya foto perlu ne ben didi sene alhamdulillah nek dum-duman kuwi sing dikeki sing cedhek dhisik sing adoh keri oke hei hei gelem rumok kan kacang entek to. Jaban bae. Kok sita oleh ya. Sik, sik. Iki apa, Nduk? Kacang. Tak dongak nek awakmu dadi kacang. Allahumma. Kacang ki sing dipangan kulite apa isine? Kacang sing digoleki isi apa kulit? Ning diarani kacang mergo enek isi ya enek ku. Bakune wong iku sing penting kulite apa isine? Banter menungso sing penting isine apa kulite? Ayo dandani isi, goleki isi, bagusne isi, kulit diguwak gak kanggo. Nggih to, Bu. Saiki ora ikang wong padha mubur kulit berbagus fastabiqul khairat. Berlomba-lomba mendandani ngepek-ngepek kulit bagusnya kulit bagusnya keseng keseng murah bakal tadi pita kone Gusti kang akhirnya jagat gitu betul halo berarti kacang sing penting isine apa kulite menungso sing penting jerone apa jobone jerone paham? Tahu hebro kacang halo? Tak berani sih tak ya Allah sing tak tangan apa nih bro? Isi kulitnya tak? Ning diling-iling ya nek kawanan berkulit sampai kiamat orang bakal tadi kak nenek nandur kacangnya isine bakal iso dadi kacang paham? Intine nopo nek menungso bagus jerone jobone bakal katon apet nek menungso bosok jerone busuk dalemnya jobone aja derep arep dadi jobo sing a paham? Paham nggih? Mulai nol senajan asar ya kowenggaplei gak gelam narusna itu apa rapal lagi senajan asar tata nanging mulya makom hati nanging makom derajate
Lalu salawat Nabi Muhammad. Senajan asor toto lahir neng mulyo makom derajate, sing dadek neng mulyo makom derajatmu duduk perkara jubah, duduk perkara sorban, duduk perkara sarung, duduk perkara kopiah. Sing iso dadek neng mulyo makom derajatmu mergo teko ati. Terkadang kita ini terlalu mudah meremehkan orang, terkadang kita terlalu mudah membenci seseorang. Darani santri iku dungene ojo. Halo. Woi. Ora usah gampang biji toto lahire menungso nduk. Tiwas sampean kok kebujuk, tiwas sampean kok keplecok, tiwas sampean kok kisinan. Allah akan mengangkat derajat manusia karena yang menjadi ukurannya adalah atine dhewe. Nek menungso atine apik, kabeh tumindak lampe dadi apik. Nek menungso atine elek, makom derajate dadine ya. Dadi wong urip belajar dandani jerone ya, Nduk. Salat kanggo dandani atine dhewe. Salat kanggo ngayemne atine dhewe. Salat kanggo madangne atine dhewe. Poso dadekne atine dhewe apik. Zikir dadekne atine awake dhewe apik. Aja mung perkara lahir ora dadi pitekane Gusti Allah. Halo. Woi. Sik jam 09 to? Nggih. Ya aku percaya kok, percaya karo sugihan, percaya. Nduk. Dia jam sugihan. Sepurane yen aku wis ora nduwe rasa percaya karo awakmu ya, Nduk ya. Aku tak ndelok jamku dhewe diaji nggih. Ya Allah, ya Allah. Dik, kamu menggawa HP tidak saya. Aku tak ndelok iki jam piro, jam kukur-kukur cocok. Napa mung gak metu apa mripatku sing gak ketok. Ya Allah, biasanya muncul jam kok saya ngerti. Eh, jam berapa? Nggih. Ya Allah, wah si jam somo, wah si sore, terus ni megah, terus, Allahumma barokah, amin Allahumma, mukom-kom mulai sedapi oleh-oleh, wang urip sementing noto atine, duduk noto kesingi, lahir tangan, batuk kuping singe, dengkul kaisonya, dene uripmu karo Gusti kang akare jagat. Sing iso nyedhekne sira marang Gusti Allah, duduk tanganmu, duduk bathukmu, duduk kuping, duduk lesan, duduk sikil, dengkul, duduk. Sing sanggup nyedhekne sira marang Gusti kang akhire jagat, ya mok atine dhewe. Lahiriah hanya sarana, cangkepane duduk ning ibadahmu marang Gusti kang akhire jagat. Ibadahe lahir, gak iso gondelan jaga kepleset, muspro tanpa guna. Ganjaran urung mesti nek dolehi ilmu mboten. Mergo napa? Ibadah lahiriah identik menjadikan seseorang sombong, identik menjadikan orang takabur. Lan langgar gak kepedhot. Jamaah los sorban dikalungne, jubah digawe. Nek gak ati-ati kepleset tanpa guna ganjaran belum mesti. Halo. Halo. Sinaut teko pari, salat dadekne sliramu pari, zikir dadekne sliramu pari, poso dadekne sliramu pari. Napa? Semakin berisi semakin
beri semakin berisi semakin sholat dadekne awakmu pari, wigir dadekne kowe pari, puasa dadekne pari, ojo sok malah jenggelek. Som nggih mboten riya taka bahaya. Halo, sakit dipahami? Dadi pari ya nduk ya. Gendeng ini lenduk, alhamdulillah. Aku sore wis teko mlaku-mlaku ngalor ngidul nang tengah-tengah wong-wong ora enek sing roh belas. Mas, aku yo mlaku wong-wong nunggu kursi aku rono nang bakulan pojok kae ndelok. Ya Allah, muga-muga dulurku sing bakulan iki dikai barokah. Sing bumi durung keduman rezeki sumpene dodolan kono muga-muga entek dagangane. Maku ngalur ngidul ya ora enek wong roh kok nduk. Alhamdulillah. Kok seget iya aku mergo ndelik nang papan panggonan sing rapet. Ndelik nang papan panggonan padang. Sing roh aku ben karo Gusti Allah. Aku gak butuh mbok hormati. Ngapunten aku jane isin tanganku mbok ambung sak jane isin, Bro. Terus terang kula niki sanes kiai ngapunten sanget. Urusan kiai badhe urusanku dhewe karo Gusti Allah. Urusan kaji ben dadi urusanku dhewe karo Gusti Allah. Sing nang elek ngarepe manungsa yes ben darani wong gen merdeka. Gendeng iki kan merdeka ta? Nah, aku belajar merdeka ni hatiku kok nduk. Halo. Saged ditampi? Saged ditampi? Dadi pari ya nduk ya. Semakin kamu istiqomah tahajud, semakin kalian istiqomah sholat jamaah, jangan menjadikan kalian orang sing tidak kenal tonggo kiwa tengen. Saiki ora jamaah gak tau pedot, surban gak tau ucul dikalungi, sajadah dientang-enteng, tasbih digang wiritan, mudung kepelanggar masjid gak gelem aruh-aruh karo tonggo. Ning kene apa ya nek to Mas? Jagang bayi oke nek. Tapi kok iya gelem teko. Didongak ning gonggondang sadar ya Kang ya. Salat tidak menjadikan kalian orang yang sombong. Salat tidak menjadikan kalian orang yang angkuh. Salatmu semakin menjadi sorotan orang. Nek darane wong apik berarti awake dhewe kudu iso nunjukne perilaku sing apik. Wong salat iki wis jempolan. Wong salat iki wis dakone apik. Lha kok salat malah gak gelem aruh-aruh tangga. Gaene jamaah kok gawe ning gedeng wong. Gaene jamaah kok gawe main bo wong. Lah jur kowe salat oleh-oleh apa? Gene wong mboten. Halo. Mulakno sawangen aku kabeh. Sawangen. Orang sah kai, raiku kira salam kan? Aku kira. Halo, tak urui ya bro ya? Awak di bawah Jawa apa bang Arab? Jawa no bara? Jawa g? Jawa? Iki kita buka. Eh, si buri ketinggal. Niki apa? Banter niki apa? Mereka awak di bawah Jawa. Monggo pina. Monggo tidak, monggo diun, dalmi Mbah Yai Mahmud, dalmi Mbah Yai, oh mereka, jadi monggo, monggo tidak, monggo tunjuk, saya tak mau betul, dalmi mereka loh mereka, saya tak mau betul, ikin butuh ni ke pribadi, ni Wong Jawa apa batas, nak Wong Jawa mesti Wong, pina, nyenyak, karena nyenyak begini. Halo, jempol karo telunjuk apa ini? Apa jempol tak? Neng awak itu Wong Jawa, gomane dhewe yo Islam tak? Awak itu lah yo solat tak? Naliko awak dhewe solat manunggalnya wiji sahada kau ket ditandur dengan kalimat syahad. Asyhadu alla ilaha illallah. Illallah tangane lagi ndi sing kok diting sapa halo sing kok diting sapa
Asyhadu an la ilaha illallah. Tangan mundur deng sing mbok dudeng sapa? Gusti Allah. Nek kowe dudeng-dudeng Gusti Allah, berarti Allah duwe papan panggonan. Berarti Gusti Allah nang Ka'bah. Berarti Gusti Allah nang masjid, ngono. Apa yang ngono? Bu. Fahiyat awal akhir ketika Anda bersyahadat menduden kuwi duduhne nek Allah itu sah, Allah itu esa, Allah maha segala-gala. Nggih napa mboten? Golek ana Gusti kang akhire jagat, golek ana Gusti Allah kalawan dalanmu sing lurus nggih, golek ana karo atimu sing lembang, mergo syahadat identik dudinge mesti lurus. Duding sapa? Dudingen elekmu dhe. Dudingen kekuranganmu dhe. Dudingen Allahmu dhe. Iki malah digunakne nggo duding, nggo duding. Yang ironis tibanya. Halo. Halo. Kaene ngene ning ora iso dadi wong. Penting kok. Dudengmu sholatmu, kehe. Sholatmu banyak dudeng. Tahiyatmu sholatmu. Ojo dudeng tok neng sholatmu. Kudu iso dadek neng awake dhewe wong sing jempolan. Iso ora? Iso apa ora? Kuncine pripun ben dadi wong jempolan, Gus? Bali gak leren-leren nek sholat atimu jaen nek zikir atimu jaen zik, nek sembahyang atimu jaen sembah, mergo elek ati menungso ukurane neng atine dhewe. Shalawat ala nabi Muhammad shalawat. Gusti Allah salawat. Wis berjane kire bobol aku. Hei, sik to. Iki nadane apa enak iki? Nadane iki. Oh, ayo gembredek kabeh iki kok. Lah nadane iki. Ayo dandan bismillah. Sing tak jaluk nang ya wis dulurku apa tanggoku sing tak jaluk maro tuwaku ya tanggoku ya kancaku ya tola angin.
Iya napa mboten? Kanjeng Rasul niku uripe adoh napa cedhak kan omah? Cedhak ta? Rasulullah tidak ada jarak. Mereka cinta kepada umat, dekat dengan umat. Mulanya kalau pengen nek ngaji gak tunggu angkur-angkur nendur panggung. Saya ingin menegur, menyapa, menyapu, berbaur dengan jamaah. Cedhak karo Allah ayam bekak gak? Cedhak karo Kanjeng Nabi sholawat ayam napa mboten? Cedhak anak bojo ayam bekak? Cedhak Gus Gendeng ayam bekak? Orang ya wis cukup sampai di sini ya. Halo. Isa Isa. Umbah umbah. Yo selawat. Gendang putih. Yo selawat. Rajang rajang. Yo selawat. Yo selawat. Karo satriko. Pengen apa mbak? Besok kalau Kanjeng Nabi pengen kok gak? Oleh syafaat pengen apa mbak? Kunci nih kudu sing sregep sholat. Pengen apa mbak? Ya Allah sesu ulangan, ayo sholawat. Sesu ujian, ayo sholawat. Awak mulus berkat. Isa ora? Nake utang. Ayo sholawat. Golek utangan. Ayo sholawat. Nek oleh sholawat ake ono. Nake utang. Sholawat ono. Halo. Halo. Sholawat ono. Duh cekalan. Ya Allah, salam ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. Dua, wis rong jam dok. Sekurang peka. Awak umur mak dia pun aje. Biasa ni pirang jam tonggir. Awak mojong nak usiaku. Halo. Pengajian ki biasane rata-rata sak jam muncul Habibi. Nggih napa mboten? Sarane wong jam ora wong gendeng ora ro jam. Atine ajine los. Ya ning yo arep piye-piye wong mangan ku ya nek batese iki napa mboten? Sampeyan mangan soto tahu. Rawon gule tahu to, Nduk? Mangan enak mergo kurangi karo wetengmu pas genah ora? Lemangan enak kok limang piring itu piring badai enak kok gak ngaji yang ngomongin ngaji yang ngomongin kakean weng kok mutak weng kok halo diterusnya kok gak ya Allah dilurusin yang ratan kok banteng ya Allah aku kok iya lali pengen nyambangi seliramu kok kandes dukis gak popo toko kini ngomong-ngomong badannya aduh yang rokok orang dati masalah sing penting hati ini jah. Apa artinya rogo sumandeng ning atine gak tau sumandeng ten pomet. Nggih. Ngono kuwi belajar nyedhekne atine dhewe karo Gusti. Ati dadekno dasar kanggo manembah lan ibadah marang Gusti Allah. Insyaallah nek atimu terus bocah pikir, ati dijak selawat, ati dijak salat, ati dijak istighosah, ati dijak manembah. Hatimu bakal dadi papan jenenge Gusti kang akhire jagat kalbun mukmin betullah dadekno atimu kabeh dulur sugihan ati kang tansah gombelan rangkulan karo Gusti alhamdulillah kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan. Subhanallah ditirakati sini ya Allah mikir lang
Urip iki pirang jam, Bro? Urip iki pirang jam? 4 likur. Sedina songi pirang jam, Bro? 4 likur. Eruh asale 4 likur. Ketompo asale rolas awan, asale rolas bengi, iku teko syahadat, syahadat tauhid, syahadat rasul, rolas teko kalimat tauhid la ilaha illallah. Ditulis mulai lam alif sampai ha itu kan jumlahnya enek bro. Halo, syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadur rasul, mim sampai ha jumlahnya enek bro. 4 likur jam bro, 4 likur jam asale teko syahadat tauhid, syahadat rasul mulakno nek wis 4 likur jam dunungne Allah lan Muhammad jumbuh kan kinayo lerkat dua aturi gusbon kalawan Allah kan maha suci kuturangkulan rinolan dipirakati diriadoi wikir lan suluk ojo sampe lah Allah ojo mbok gandeng dir, Allah ojo mbok gandeng dinani kiawai diwing gandeng neng durung isong rang sampe neng masjid gandeng Allah ngebulanggar Allah mbok gandeng waktu teko langgar masjid muncul teko gandengan ilang suung atine genah merah nggih napa mboten padha lapangan kebak wong perbanyak tontonan kowe nggo anak sik cilik nduk mbok tuntun iya muncul teko gandengan mau anakmu ilang nggih napa mboten leres napa mboten nek anakmu mbok rangkul muncul napa mboten anakmu mbok gendong muncul napa mboten wong urip ayo belajar gondelan karo Gusti Allah, belajar ngrangkul Allah, rangkulan rino kalawan wong. Sopo sing iso ngrangkul Gusti kang akhire jagat? Hakul yakin gendeng mengatakan matimu besok bakal husnul khotimah. Allahumma amin. Allahumma amin. Husnul khotimah berangkat kau peroleh bukan karena sekedar doa. Romo dulu mesti dateng nih kue husnul khatimah mereka nopo husnul khatimah budak teko pakulinane awa EDW ne atimu tansah bocak pikir nang Allah rino kalawan bengi sakaratul moteko yakin yang keluar dari lisanmu hanyalah Allah. Buruh maneh gen 4 likur jam awake dhewe urip iki ambekan kok gak yo sampean ambekan to nggih sampean tau ngitung ambekanmu 4 likur jam ping 300.000 gak pernah sampean ini satu kenikmatan dari Allah yang luar biasa. Nek sampean pengen terus di dunia semuanya aku ambekan ping 300.000 sampean nungguh tengok-tengok kondisi relax sampai meneng ngarep awakmu mendelok jam beker si gede kuluh nungguh dodok ambekanmu hitungan sak menit pirang ambekan nek kulo sak menit roto-roto ping rolas sampai ping 14 14 ambekan kene rodok ngoyo ning nek nyantek iki ping rolas ping ro saiki sak menit kowe ping rolas kan nek sak jam pirang menit 60 men 60 ping rolas piro kan itu ngejajal 720 sak jam awakmu ambekan pitung rongat pitung atus rongpuluh ambek galu ping 4 likur pirang ngewu ambekan pertanyaan saya sapiro gunmu gunakne angin
sing dadi talining urip, sing mbok sedot, sing dadi dalane urip, awakmu nalika ambegan ping pira dikir nafas sing mbok lakoni. Halo. Dereng ngatos Gus. Dereng ngatos Gus. Mulak nonduk. Ayo nandur tauhid ngersane Allah. Angin sing dadi paline urip dadekno dalan manunggal nyawi jisiro karo Gusti. Dengan jalan apa Gus? Ayo ngulinake pikirna. Pikirna. Nah, pikir nafas apa? Ambek. Sampai nak ambekan lebur tak apa matu tak? Matu tak. Iki nak matu tak? Nek lebur tak? Neneki matu tak? Nek awak dia ambekan mesti lebur. Lebu nyesek kalau lagi ngutuh kan? Lebu Lebu Tribun Gus gunak no dikir nafas melebune awakmu nyedot dikira asmane Allah kalawan apa? Bareng apa? Kompak maneh iku nek ambekanmu meleb nek metu harai mukul kau hati lah. Ia ngedeni wang jenisnya huha huha orang melebune hu metune au pas nyedot hu metune au Allahu la ilaha ilahu. Halo mulak nane ambekan sedot melebu dikire hu metune Allah bareng hu Allah Hu Allah iki kulinak no benopo Gus menawa nafas sing mbok sedot diolah dalan nyampurnakne beninge ati muridnya roh supaya angin sing mbok sedot iku iso dadekne rohmu apik atimu apik terhindar dari angin-angin sing kena hawa-hawa nise ora kulino ya ora iso kok tau becak ngaji tauhid ngene kok gak aja mong ngaji berpintar dongeng nulis lan tembe burine syariat lagune jasad torekoh lagune ati mulak no minimal awai diwesi naunang torekoh belajar no to ati kalawan dikir lewat dikir lah to epitu roh pitu. Halo lah kok pitu langit sapitu bumi sapitu dino enek pitu. Halo mustalah ping pitu Masya Allah pitu payung raimu ku payung mas ki wong sugian mas hati-hati ku mas wong sugian ki ngaji sholawatan mana kipan istighosa tombok pokel kan buka ikut bepayung pitu-pitu gue. Halo siapa sih seneng kebel gini oke pitu-pitu kan kok banyak jerotos gini gue Allahumma ngeslong judulnya Allahumma ngeslong mana ya ya Allah belajar murid ini dikir nafas hu Allah neng mojone disiri mojone dibaden nek sampean dong dewe timbang langun dikir nafas timbang ngomong kano gunani belajar dikir murid ini hati ini kalawan dikir mana yang kiri ya
Jor dobu ngaji ger, galang wis dobo ger. Halo? Kamu jangan memperkosa aku. Halo? Kamu kenapa sih kok ya? Ini saya kurang ini. Ya Allah, ya Allah. Mbok nggih. Diajeng sugihan. Aku njaluk siji marang awakmu ya, Nduk ya. Oleh ya, Cing ya. Alhamdulillah napa to Gus njaluk panjenengan kaaneh-aneh tuh. Siji pun njaluk marang awakmu. Milan nono aku pamit mulih, Nduk ya. Halo. Kamu jangan mengguyur. Halo. Iki keteranganku saged ditampa napa mboten? Nggih. Mulih kok dipratekne nggih. Nggih. Iman takwane ben tambah nggih. Nggih. Syaratne munggah iman takwa sapa sing gelem nglakon? Nggih. Nek salat lahir? Nggih. Salatmu iso iso ditingkat ning salatmu kudu iso dadek nyawek dhewe wong sing jem. Nggih napa mboten? Nggih. Alhamdulillah kalawan Allah kang Maha Suci kudu rangkul lan rinolan. Mergo husnul khotimah, kowe iso mati husnul khotimah, hidup mergo donga ning matimu husnul khotimah, teko pakulinane awake dhewe, awake dhewe, sapa sing langgene atine, muridne atine kalon pikir, patlikur jam rangkulan dening Allah, aku yakin sampean disukuk dening Gusti kang akhire jagat, Israel sing dadi lantaran bakal matine ya husnul khotimah. Alhamdulillah. Nek jek percaya dong, nduk wis bismillah kanggo sing teko semen bani tak dongane besok matine husnul khatimah. Amin. Amin mutok ora cukup, Bro. Ayo, dak gejal. Amin ning kowe rasah pikir. Ora usah sembahyang iso husnul khatimah kok. Paham to, Mbah? Paham to, Mbah? Dadi donga kuwi penting, banjoba penting, banjur yo penting. Enek banjoba enek banjur iso nglimbing. Gantine banjur saiki tumpes gantine angin, nggih napa mboten? Nek enek angin banjur banjoba muter, dadi doa dan yang mendoakan padha-padha pentinge. Enek mbahyai donga, muga-muga rezekimu kathah barokah melimpah. Nek kowe ora kerja sing ngekeki ya sapa? Amin mutok ya ora cukup, nggih napa mboten? Nggih. Nggih mboten? Nggih. Wis nek pengin husnul khatimah kuncine belajar muridne pikir ati. Kapan Gus sak wayah? Saenggon. Setiap saat. Gus kula dereng salat lima waktu. No bangsa nek kula mlaku sak mlaku pikir asmane Allah. Mong sila los gin mau betul lu percuma ngomong ngomong sholat kok dikit ojo ngono mas hidayah Allah mudun sak wayah-wayah bro gin mau betul nek justru nek awake sampai durung iso sholat durung iso nglakoni jamaah ning nek atimu bendina gondelan karo Allah pikir yakin kalawan Allah ada kalanya Allah akan mempercepat hidayahmu turun. Ngono lho carane, Bro. Wis to yakin ana Allah, rasa yakin ning jangkeme wong. Wong isone mung biji eleke dhewe tok. Apik Bro mesti kowe dibiji kok. Ngene apa mboten? Halo? Oh, gelem semene, gak gelem semene, dalan wis apa, Ger? Sudah, anak-anak. Berhubung Pak Guru sudah kesel. Ya, Pak? Sudah capek anak, pelajaran malam hari ini kita akhiri ya, yang terakhir, oke okay? Yang terakhir kesimpulan itu bismillah haflah rani haflah akhir usana mengakhiri semua kegiatan menjelang bulan suci Roma intine nopo kabeh ben padha fokus nglakoni poso. Apa nek posoan golek ngaji, sakjane luwih apik ganjarane ditikoni. Sakjane nek sudah menjadi satu tradisi dan kebiasaan, nek wis menjelang bulan suci Ramadan, selawat brei, kumpulan bapak-bapak brei, kumpulan ibu-ibu brei, bakune ben gelem fokus nglakoni poso.
Gus Mukongko acara aturusana akhir pungkasan awak itu mati besok Gus Nulko. Alhamdulillah. Muka-muka awak itu halo. Iso lakoni poso lahir lah. Poso itu Mukongko senyuceni batin lahirnya awak itu. Ojo lali tahajud ya dok. Tahajud poso taraweh tadarus imiso. Oke? Paham? Sing terakhir nek iso awake dhewe dadi wong urip sak lumai bumi mengkor ping langit ojo sampe pedhot gemung nglanggengi pikir dumateng Gusti. Kapan Gus? Sak wayah. Setiap saat. Setiap waktu. Kapan pun dan di mana? Supaya uripe dhewe saya suwe-suwe cedhak karo Gusti. Allah. Sing terakhir sumpah kita terakhir tenanan ini. Halo, sing terakhir ayo dungo, sing dungo bahayai, sing dungo sing jangan bawa. Sing dungo kulo. Matur sembangun, wong waras ge. Waktu ini jenengan turun ngamini dungo ni wong gendeng ge. Dungo kulo tetap kau mau mukemgo wong sugian sama sing teko tak dungo ni jadi wong gundeng kape dek. Wes tenang yo, aku mau ngelik nih tenang. Jadi aku mau gendeng nih, aku mau gak pengen ditekoki karo Gusti, gak pengen ditekoki karo Moloe. Ya jadi jadi mau gendeng nih, mau maras sih ditekoni kok, nih mau maras ditekoni, nih mau gendeng ditekoni bukan. Mau gendeng kok ditekoni, gobloknya sih nekoni. Jadi mau badan. Karena aku besok kira-kira karo malaikat gak ditekoni, sih ditekoni mau maras ini lah. Gini mana? Nah kok gue jadi wong waras gak iso jawab kita kalau mulai kan digodol rombong ajul gue aku nyawang syukur gue salahnya jadi wong waras mungkin dia gak ditekoni aku tekoni sopo gustalahmu boten semerah nabimu orang roh kiblatmu orang roh malaikat kok ngengkelnya tau ini mungkin dia gak ditekoni Allah sih bingung malaikat kamu penekoni sopo yang gendeng gusti jawab gue belum gendeng kok buat tekoni ke malaikat tapi pun Gusti bebas pitakon malaikat mergogen kalau gendeng terus tak gawin ini suargo kalau suargo nih ya Allah yuk aku langsung menoleh dulu suarga aku mak ting satu kata selamat tinggal wong waras satu yang mana lebu dan suarga aku dewi tak lebu nih bismillah tak buka lawangnya suargo gredek dua renek tulisan Suwargo Al-Majnun. Jadi saene ini yang jiru itu wong ngedak kabeh wong gawedan ngedak kabeh ini yang dilih Gusti Allah wong gendeng suwargo timbang wong waras kroko weh panggah menang wong gend kalau mau belajar dari wong gendeng ya gendeng yang sama bro gendeng yang Gusti gendeng sholat gendeng di gendeng sota gendeng petu gendeng kebagus itu lo jenenge sing diarani gendeng nang pangeran iki yo ngono kuwi yo nggih sing terakhir air. Sing terakhir ayo donga bareng-bareng nggih mulih kong-kong ngomale nggih jamane nang omah bismillah Allah nduk ngene-ngene nduk Bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa ora iso muni bismillah. Semelah ya. Ning digo nyuwuk wong yo mandi iki yo kan. Saiki fase bismillah go nyuwuk gak mandi beras malahan. Ya Allah bismillah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bihaqqi suratil Fatiha wa bi sirril suratil Fatiha wa bi barakatil suratil Fatiha wa bi karamatil suratil Fatiha wa bi nuril suratil Fatiha wa mu'jizatil suratil Fatiha
Ya farijal hamba ya tersifal Allah. Ya bani ibadihi fuwa hamdi daful bala ya Allah. Ya daful bala ya Rahman. Ya daful bala ya Rahim. Ya daful bala ya Mannan wa ya Qadhi al hajat. Wa ya Qadhi al hajat. Wa ya Qadhi al hajat. Idfa'i bukulan jubbin wa ghamin wa hamin wa bala'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, wajadana kafi, wajadana kafi, likuli kafi, kafaniya al-kafi, wa ni'mal kafi, wa lillahi al-hamdu. Allahumma inni atawassalu ilaika bismika al-adham, wa bijihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jilani. Tajakhulka muhabbatan wa hibatan minni bifadri sayyidina di adnan wa adif kurubil arbi bin nasriha alih bismil qabul ya Allah qabulan ya Allah qabulan ya Allah qabul ya Allah qabulan bitu'a bisambaha Rabbana dalamna anfusana wa ilam dhafirlana wa ta'amlana nakunana minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bisirri al-fatiha. Demikian dulu kurang lebih mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamid thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.